bunyi nomornya sidang-sidang kuwi kan. Apa itu khusus iki? Oh, ruwat. Sing ruwat bapake awake dhewe, ya bapake Dik Cahyo Utadi. Dik, heeh.
Kudu rencana ya wis tak dalu maaf awake dhewe minangka dadi wakile dulur lanang saka kepala desane Nglandu Kendari Pak Suparto ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula ngaturaken sugeng bapa samiji ing antarane mbok menawa wis rawuh saka ing pemerintahan Kabupaten Ponorogo juga dari Forkopincang ana ing Nglandu Pak Camat serta jajarannya Pak Kapolsek Pak Ndan Ramil ya tokoh-tokoh masyarakat ya datang kantun kepala desa kecamatan kecamatan Kauman ngono ya gimana gue apa ya karo lurah-lurah kecamatan Kauman urung aku ki arang-arang aku ya wis matur karo Mas Lurah Parto upaminipun ora enek wahyu keblasuk pengin nanggap awake dhewe kok lakon awake dhewe sowan rene lha iya ngono ya ya mawon Ponorogo ki paribasane dikuasai oleh dalam ya saka Karanganyar ngono Ponorogo misalnya ki wis dalange Ki Cahyo Muntadi wis lha iya apa iki arang-arang alhamdulillah kari-kari rada kerap Cahyo Muntadi iki sapa aku ora kenal Cahyo Muntadi ora lagi ora pancen rezeki wis ditung dhewe-dhewe kok ngono iya wis tak dawuh dhewe rada sudo daerah Nganjuk wis Ponorogo Medius ngatur karo sing maha kawasa ngono ditresnani karo Lurah Magban ditresnani karo Lurah Nabisanan terus Lurah Balong terus Lurah Nglandu menawa kok iso nulari ngendi-endi iya ben tambah srawung tambah dulur lah iya kok sasi ngarep kuwi tanggal 7 ya ana ing SMA SMP Negeri 1 Ponorogo ngono ya alhamdulillah wayang tetep ngrembaka walaupun nuwun sewu cara persenane iki wis rada suda timbang taun kepungkur mergo okehe desa-desa do bingung ngono ya enek sing wis dhewe awake dhewe batak kuwi ya ana ora ana 3 tempat ngono mergo dana desa iki wong kaya dhisik iki 1, berapa M saiki mung karek udakara 300 juta ya danane dienggo MBG Ibu kaki MP dan lain sebagainya wis monggo lah awake dhewe manut bagune isih padha tresna lawan budaya ketitik bengi iki sing rawuh ya pirang-pirang iya sakmono mbane nduk iki
apa jenenge penonton yang sangat luar biasa. Nek iki ning balong yo ngono sak lapangan bek. Oh, ono. Ha. Iki sing ning dalan-dalan kono sing layar nopo nggih wonten sing ningali Bang. Kakak nggih. Gone mboten muat nggih niki. Masya Allah, penontonnya akeh koyo ngene iki positif lho. Positif apa? Regoku kemurahan. Tuman ngene Mas. Mohon maaf. Ngeten iki nggih namung sak desa Randu tok. Wonten sing saking jaba desa wonten Pak? Kakak, iki mboten isin to sampeyan delok teng mriki. Nek anggapne dhewe lurahe sampeyan. Aja. Kanpun. Iki mampu ya ngendikan anu apa jenenge di paringi dawuh karo Pak Parto. Wah, malam hari ini Mas Kakak sing dodol niku enten sekilo teng dalan niku nganti mlebu mriki wis kameran. Iya. Jadi masyarakat nggone bersih desa bengi iki uga berbagi rezeki no. Oh, ngono bakul-bakul padha mengais rezeki. Heeh. Durunge ora banyolane wis sumpene. Ngono. Ya, iki ana Mas Gareng, ana Mbak Elisa Urcarus Aso, juga ada Mbak Hani Kusuma. Hani Kusuma iki tambahan. Asline ora nganggo Hani Kusuma iki kadang ya inginan iki Pak Lurah Parto iki nonton ning ati sana. Wah. Anu ngebel aku terusan Pak Parto, anu Mas Kang pripun? Umangi dituwun tambahi Hani Kusuma cocok nang mboten? Cocok mawon. Aku jenengan telepon ke, mboten gak ada nomor telepon. Telepon ki ambak. Iya. Tapi kuwi ora nyimpen nomere sinden-sinden kuwi kan. Tapi iki khusus iki. Ayo. Khusus di konsumen. Ya, sinden kalau tak simpan malah podo WA karo aku. Pun manggilipun yang Pak Mawon, Pak Parto, Pak Lurah. Mari sakit nama mboten, alhamdulillah tidak ada kok yo iso amin. Lah iya toh, ngono yo. Iki iso mungkin karo Mas Gareng jajak barang bojono. Iki mengko waktunya dibatasi no. Iki mengko wayangane nganti jam 3. Oh, jam 3. Yo mengko dibajoke keluar. Oh, keluar. Sing kuat bapake awake dhewe, ya bapake Dik Cahyo tadi. Dik, heeh. Aku lek nyeluk ya saiki Dik Kaji. Dik Kaji. Oh, lah. Mbak Sukron sing kuat kok, kok ngantek jam 3 ngantek subuh. Ulatane ya kula ki mau ado maju jam 09.00 wis ndodok putra. Oh, ya. Ayo Mas Gareng.